Raja kaya manuk guwek ngono kok cerewet. Mangkel aku kandhani ngeyel. Iki ya ngono. Wis setengah loro kurang kok ora perang-perang. Sing ngenteni selak ngantuk ya. Omong wae. Ayo tangi legane atiku. Ing tiba kantep bayu atmaja ngalira isang eling ana risang satriya Wiratamtama. Oh hey biasane mampir cangkem kulum. Ayo ora biasa aku kaget kebablasen. Kenang apa, Gak? Lah kowe weruh ora? Weruh. Ketemu sapa? Sencaki. Karo Antasena. Ratu Gustimu delekke ngeyel? Heeh. Bali ora gelem bali. Kowe mesti mati nang kene. Kerubuten. Ayo, aku ora wedi. Luwung mati nang Ngamarta. Antasena pecah ndiasmu. Ties. Guajul raine. Gletak. Mbok tilik ana mati apa urip? Ah modar. Ratu ming gleleng tok kok iki. Jelas mati. Ya ora tak kira mbok menawa urip dielingke ya lho. Ya. Gusti monggo kula aturi enget. Gusti monggo kula aturi enget Gusti. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Kula aturi enget Gusti. Monggo kula aturi emut. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang satriya Wiratamtama. Ngeling ana satriya Wiratamtama. Gok nun. Wong Ngamarta gelute ora wani jerijen. Ketitik. Sing ngedepi aku wong loro. Nggih kula ngerti. Sing arep Sencaki, sing mburi Antasena. Ya ulang ya. Bali piye? Niki mesti mati sampean. Lah wong Sencaki wis karo Antasena kok. Sampeyan Sencaki siji wae rantek. Kok tambah Antasena. Wah, saya nyemelah.